Tali kontak cinta. Mas Gio, ya. Ini Mas Gio sing topinan ya. Oke. Tali kotang Mas Gio ya. Oke, siap. Yuk Mas, tali kotang Indonesia. Alek. Oke, jadi pun yang di sana teman-teman PJ luar biasa, teman-teman dari Mas Alvin juga nanti Mbak pilih ngersak ketembangan. Tetap kita kasih satu persatu. Ayo dong kerja radi kok ya saset-saset ngono loh. Masih warang seger. Lia Waroka membela yang bayar. Biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saiki ne lak kok ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi nggonku goleki tali kotang. Tali kotang wujud tresnaku kang suci seger gimana membela yang bayar pade-pade lho sakno ya. Halo pade yo PDS Akang Madun Pak Gemprong Mas Pak Darman puji Pak Darman. Oke, ya Allah ya. Wis tak wujud tali sak kotange saiki lah kok ilang sak slirane menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane nemewu wujud tali katresnanku jare kowe kemana saya kemana lah kok mlayu amin nggih larang pungkasane kowe ilang ning ayo nggonku goleki tali kotang. Lia Waroka PDS iya iki saline
Kotang iki tak simpen jero lemari tali kotang wujud tresnaku kang suci. Apa sih Pak Darman? Pak Gio matur Bapak berkah selalu nggih. Mas Budi terima kasih. Pak Preman mana? Pundi malih. PDS semuanya PDS. Wis tak tutukke wujud tali sak kotange saikine lako ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki aja regane 6.000 kowe wujud katresnanku jare kowe make awe-awe malih lah kok mlayu matur suwun kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi nggonku golek kersake kula kota ayo kemana ayo Mbak Cantik Lia Warok ayo iya iki Mas Taline ojo li dhewe tresnaku kang suci tali kotang wujud tresnaku kang suci. Alhamdulillah Mas. Neng kene aku rada laku keras. Mosok ta